Sampun paripurna anggenipun Sang Bapa Sugasa Mampahing kandhara satu medhina saking dilehi. Risang Bapa jumeneng wonten ing papan pagelaran agung pundi mustikaning pecut dangaran pecut Kyai Samandi mananggenipun Sang Bapa kangge legreswarane. Dene dipalwangi dipangestu. Amri kalisa ing dening para putra. Wah, roko. Yo. Sri Jaya Putra atur pasugaran wonten ing ngarsa panjenengan sami. Pejeling para putra wayangan sami hadideh turangga. Sami kabeh kalampah dening Sang Prabu Jaleng Srenggi Prawan kados pundi lampanipun. Ngaturaken sugeng siang sugeng ampersani ngantos ditipurna ning adicara pagelaran lah. Semoga.
Bisa. Waropo Nyong Srijaya Putra Bisa. Sakul. Ayo. Bene. Sinondrani jelo saking sasana pangriyasan kang tumuju wonten ing papan pagelaran agung. Menika sadraning dening para agak putra.
Ora delomok tenan. Ora delomok tenan. Oh ha he, oh ha he, oh ha he. Hai. Yo. Waya. Waya. Ya. Datang. Osa, osa. Baik. Oh. Yo. Osa, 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 osa. Oh, hey. Hey. Tidak nobening sang Prabu Celeng Sregi. Yo. Ontaping dening sang Prabu Celeng Sregi kang domi mulat angas satang lamar. Omojot meningkat di Paten Kediri. Kadang kaya usul maning ayu Dewi Songgolan. Yo. Rito mandapat diane palubon. Orang
Kira kang polo tumingo perang sampo sami medali lera tatit kilo tinggoto teh bengkung manggun cangiti Muleng Masana Pratam Tamanyu Sri Jaya Putra Lumaksana Siaga ing Paris. Siap siaga. Wis tau tatu, wis tau tatu. Wis tau tatu. Ya,
Panas mongso ketiga panas sing tak rasa tiwas aku teko mbok tinggal lunga tegene atimu tinggalake aku kebangetan awakmu kering sing tak rasake ngalah tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal mlayu nipo tangi aku ngoyak awakmu kula entenono aku apa ora keinget biyen kowe kuwi sapa lara tak obati bareng mari kowe pesan peksi papur dhuwur bali aku ngapusi satenane aku ngerti ilatan obeluk wis dituwung malah tuwung sakarepmu tutupno lakumu apa ora kelingan biyen kowe kuwi sapa lara tak obeti bareng mari panas ati mari pesan meksi berdua bali aku ngapusi sabarane aku ngerti ilap apa beluk is ditulung palatuk sakarepmu tutupno lagumu yo
gegereng jawirapene paselan agung ana ping radya bala Prabu Celeng Sregi yo Jaya Putra
Sampun. Kelingkat mring sliramu aduh ngatya rino setatiku yen siang tansah aton malelo dalu tetan iso nidra sliramu datang
Reza. Wis pestine lelakonku aduh aku mengkudu narima sapa kang bisa marike sada gonaku nandang lara brata. Bring sliramu aduh Atya rino cetatiku Yen siang bangsa akan malelo Dalu depan Sonendra Sliramu wis lali tenang wis nono nate janji nadya arep urip saiki wis mulya enjur krama ora nganggo kandha-kandha padha ye sar wis pastine lelakonku iki aku mengkudu ya apa kang bisa bareng gonaku nandang lara Semarang mas tuku gelang ante-ante Josu malang nyopten rondo dijamin komplek Nyong Sri Jaya Putra
ati lara ora tau tak rasa nanging kowe gaweku gelo ora ono katentreman ora ono kasih sayang janjimu dhisik wis kok lalekno cukup semene wae ati loro kaya ngene nanging kowe sutine ora duwe rasa mesaki wis cukup semene wae gonaku urip karo kowe wis cukup semene wae gonaku urip karo kowe mikir apa malah ganti kok ucapno ganti kapan rabek aku kabulno aku isih sayang kowe sing paling tak tresno mula aja gampang umber swara yen salah aku jaluk ngapura aku ora pengen gawe atimu lara urip omah-omah ana cengkreh iku lumrah nanging kabeh jo marake bubrah aku sing kaya ngene tetep bae teruga ora ana perubahane yen namung tembung jari percaya yen kabeh mau durung ana buktine sing sabar aja nasu yen nasu ora ilang ayumu sing jember pikir lan atimu aja gampang panas mergo cemburu
Srijoyo Putra lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku mati bunuh diri. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku mati bunuh diri. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Jadikan diriku cinta kedua darimu, biarlah aku terima. Solid diriku cinta kedua darimu, biarlah aku terima. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada aku mati bunuh diri. Lebih baik aku mati di tanganmu daripada
aku mati bunuh diri. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu. Asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Nuwun berkatang setresno budaya kang telah putri kang satu ngirmatan merawuh ingkang kedaya. Wonten ing mriki-mrikihan pinangatur dijaring salajengipun. Pedhanipun hari bijang kanong sak wadyagala. Ugi ngeman alas kang sami katindak dening para putra wayah saking Nyung Sri Jaya Putra. Ing masana aturaken sugeng sugeng amirsani ngantos ditipura ning adica pagelaran nuwun. Nuwun.
iso ora to? Oh iya. Nuwun perkataan Sutresna Budaya kang telah putri kang sampuh kirmatan merawuh ingkang mulya. Atur kari bijanganong sak wadya bala. Ingkang sami katindak dening para putra payah saking Nyu Sri Jaya Putra wonten Sabira Audio. Ing wasana kawula ngaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnaning adicara pagelaran. Ayo kanca, para kanca, sowan kutha. Mono Roko. Iya. Ora delopo tenan, ora delopo tenan.
Yo. Iki terah gandengane mung Pak Beng. Mumbang ya dalah. Ya toh. Lah dalah. Mergo ki sumbangan ora Mbah. Kok ilang? Kok ilang? Pindah buri wong. Iya. Aduh. Dijelaskan nek iki penak iki. Lho. Aja Mas. Aja Mas. Alis yang petuh ngeri. Rai apa pemean jadi petuh ngeri lah. Ayo. Saya ditunggu di terang ketok lho sing ngendang ayo. Lho ya toh. Kowe ngali yo. Bocah. Wong sing ngendang ora ketok kok malah. Kok iki toh. Kuwi lho sing ngali. Iki sing ngendang kok mbok ngalih gitu iki. Ya. Raya, ya pemean gitu. Ya. Oi. Ayo. Rasa nggo topeng. Hai.
bojone ki anu. Yo. Kayak sembako piye to? Iki kene. Iya. Ora gilap. Yo. Iki mos. Isi rae wong tuwek ku yak-yakan. Iki guruku lho. Kok iso-isone ndase mbok rotok. Kok ndas piye to? Golek kehormatan. Apik elek dibayari. Lah dhewe golek lucu, nek ra lucu dipotong neh. Mbah iya kalah neh. Panjer 5.000. Aku wis bon kandrai. Sego pecel ya tak ngome dipuluk. Yo apik ya. Kowe Mas arep suruh-suruh Pak Beng. Nyapa? Gatel. Terasa ngome gurum tok. Selengeso. Sembahan sik. Oh ya. Dah. Pinggir Pak Put, tiba-tiba dicepat pisan udengmu malah kalah ya. Ben gak nutupi kabeh blosor. Dosor, murep, ayo. Gletak. Ki boreke ya ora? Gletak, kabeh gletak. Boreke enek ning kene. Iya, kabeh gletak, kabeh. Glosorno ki tak tambahi 2.000. Kabeh gletak. Dak. Pun glosor murep. Kuwi Pak Ben ning kono malah dideg gulune, kuwi kok malah ning kono rada tepak, rada pira. Dah. Kok sik aku tak mapan. Nah liyane ora masalah. Ya, Pak. Kelasnya ateng lho. Heeh. RSP lho. Heeh. Ngono yo dijak RSP terus. Lah kendangane apik kok doji. Ora yo enek-enek iki. Enek-enek iki. Ora Bu, ora akeh kendangan ora Akeh. iki. Cuma ora kok enek iki. Terus? Sing kena dinyang. Oh iya. Sing kena disaya. Trayasu. Kowe iki ndok. Madhep umrono. Balik celuk. Madhepe ngriko. Entek. Alah, ngelese iso, hanger. Kawak jane. Hanger. Kamu yo cek apik. Lah. Yo. Kadang-kadang kayak kuplok, malah kayak beruang kutub. Ya. Nyusi. Putra. Kok metune kaya kucingan. Piye to njalukmu piye? Wong-wong iki mbok kono piye? Bocah kayak larva aja. Dijobno Mas Ateng adodo. Mari yo hama lho. Aku lho bahasa bales ateng ae. Aku gendang dhek ngene. Takon gendang tenan terus aku. Gue angel-angel tak tok niku RSP lho Bengko. Iki lagi. Dapuk opo? Ngetokno wong. Lho, derajatmu opo? Derajatmu opo? Ngejob yo ora tau. Lah iya, petok yo. Iya. Terah yo hanger. Kisinang. Wong Pramban rugi. Gagap Sri Jaya Putra. Sing apik, sing tenanan. Tanjak sing apik. Tanjak sing apik, sikune sing pas. Kok sampeyan bahas sing mbok. Jenengan. Kowe rasa mocon Tak sawang-sawang, kento. tak sawang-sawang rupamu mbok kuluki malah kaya Deddy Kobuser zaman biyen kene. Karek pilike. Yo. Hey. Ndase mau utul. Oh, hey. Oh. Jelas ke
wis guyu ae. Kripik gedang, kripik telo. Ndak sok pinggir. Sotone Mas. Dan aku mau yoro meh ra budal rene. Oh, hey, ya. Contone bumi jenenge. Wah ya. Tepuk tangannya mana? Kowe nyapa to mbah barang. Jatah iku brambang. Brambang tok seket. Persiapan. Ran. Salu. One, two, three. Woi. Tepuk tangannya mana? Ye. Oh. Jan anake wong lanang gono. Oh. Ya. Kabeh ra roh mbokmu. Mbokmu kan jope ning gondang lengkong. Ning Prambon gak tau. Ayo le. Dilanjut auto. Ayo. Aku ora rugi nek bayari le. Kuwi apa? Napas buatan, napas buatan, napas buatan, napas buatan. Bak nek gak ngene iki gak ning Nyusri Jaya Putra tok. Ning jalma ndinane iki ya. Gak genep-genepan. Apa tahu dijak? Ngawur kene gue stari tau dijak Bos. Ping pira? Pisan to. Terus arep kejamnya danane kurang. Jane 3.000 kok tampani kok piye? Ora. Telu loro. Wah nopo telu. Lah kowe kok gak rega, sama nego Mas Jo tak nyang to. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siang ini kita berhubung kembali bersama jaringan topnya Jawa Timur. Mosok. Masih bersama Iya. Nyusri Jaya Putra original. Tepuk tangannya mana? Nyapa? Lah piye to? Wong iki nganggo rasa kok. Wah ngene iki lho nek dijok karo jaranan crash iki aku ki. Ora crash. Kok nyapa to? Pito jeneng tok ya ora crash ora. Lah iki Ya apa?
Ya nek ngene kuwi no kres aku ngene dulu. Kres anyar malahan. Iya, jarane 2 tahun pecah adek neh. Pecah neh adek. Wis entek wae. Tanggapannya kan Agustusan tok to. Oke, hari ini Nyusi Jaya Putra memberikan sebuah panggung pentas yang sangat spektakuler. Iya. Ada sinden terkenal dari Jawa Timur. Siapa dia? Sudah melanglang buana dari Jawa Timur, Jawa Barat, Oh, Jawa Tengah. luar biasa sampai luar pulau. DM melok Ki Eko Presdianto, oke. Oke. Ki Cahyoku tadi, oke. Sun Gondrong, Oke. oke. Mantap Sudarsono. Somben tanggal 14 dijawab Kipas Angin Anggoro. Renek jenenge iki. Jenenge kipas angin. Ki jenenge dalange iki sapa koclok kok ki pasangin tela-telo kaya kowe. Ayo disepati Mas Ate. Nggih. Monggo. Mbak. Berikan. Iya. Dicelokno. Halo. Mari kita sambut. But. Alah. Kula aturi duwe star Jumeneng. Saking Palagan. Heeh. Anindakake Wayang New Srijaya. Bangke kamu kayak yaki barang iki. Delok ta Bu Amet ya? Aki kering. Radi ngajeng, Mbak. Tukang setrum. Sapa mang sing ngomong mburi kowe nek akine mang sapa? Iki lho. Rene. Iki, Mbak, iki. Rene le. Kene sik. Madhep Rene. Aku bangke kebut-kebut anu. Kebut. Bet apa? Alah, memang ngelokne Mbak Prigel to. Jaremu sinden kok enek jensete ning mburi. Lah Pak Bek saksine Pak Bek. Heeh. Krungumu iki aki ya, jensen gendul mama. Heh. Sapa jenengmu? Kula nuwun. Kevin. Rupane lengo iku Kevin. Darto ngono dak. Walah. Kanca-kancamu ki lho ya. Wedaan iki malah ganteng. Ya. Kowe malah kelawu. Delokan rupamu ireng ngedop. Gon lahir itu agak wedaan. Lahir langsung ini aku di sini. Wis rupane koyo kadal ngelokne kancane. Kowe apa wis kenal aku, he? Kowe kenal aku? Gak iya. Kowe wis kenal aku? Mbak Prigel lho, sinden top. Mungkin enak. Aja kaya ngono le. Nggih. Iki wong wedok. Kowe ngerti aku sapa? Wedok lho. Jaremu lagi emang. Wong lanang karo wong wedok kuwi ya nyun sewu. Saiki persamaan gender dadi setara. Kowe kudu ngregani aku. Kowe kudu ngregani wong wedok. Ngerti ora? Ngerti aku roh lek bojomu ki mung kondo. Duh. Ngono tenar tok. Kok iso ngono? Sebabnya apa? Anu Prigel penyanyi Blitar kok sing tak maksud. Dudu iki. Lah iki penyanyi di rumah sampe. Pri. Ayo, syarat. Dikasuske. Muni apa kowe? Muni apa? Muni bojoku mau kondo ha? Kowe ora tau didilat wong gendeng. Wes jelalah bojomu dhewe sing gendeng. Sak awak didilati kabeh. Kurang ajar pe sampean. Delan rupamu kaya cok bakal Duh. ngelok-ngelokne kancane. Sapa omong ki mburiku aki iki sapa sing ngomong? Kuwi apa? Iki batu le. Aku lek ra nggih batu ora iso Kuwi nyanyi. ngono bake power bank. Anak-anak Ultraman. Duwe batu. Kok kaya ngono sampean kok gak ngregani wong wedok. Omahe desa Mbak sakne. Ngendi omahe? Pucuk gunung mangane bendina gaplek. Tak yo ngene iki uteke. Lah aku ning anu wong wedok tak regani 250 kok. Menyek. Heh?
Neng lorku ngono. Ini gunaku tahlilan wis guane kebab. Tahlilan kebab. Koclokku. Ya iki Nyu Srijaya Putra Sing Gawa duwe rumput karo Mbak anu, nyuwun sepuro. gawa ingon-ingon koyo ngene wae ra njaluk sepuro karo aku dhisik. Nyuwun sepuro ye. Lah. Kok sih le Loh. Njaluk sepuro. Loh. Piye teh cah iki jane? Wis sing apik kok njaluk diwarai kowe. Wis rupamu koyo tungkakku. Loh, kudune mbok bales. Ngono kuwi kok malah heeh. Aku nyadari aku bisa. Ngono kuwi bales ana. Tungkakmu rupane kaya raiku ngono. Padha Mas, padha. Lho Padha kuwi. sing kiwa. Terus sing tengen. Iya keluargaku. Ya, Mas ya. Fuad, terima kasih banyak. Ya. Siang hari ini, sore hari ini, Nyu Srijaya Putra bisa hadir di Rawaharja. Rawaharja. Nganjuk ya Mas ya. Ya, Alhamdulillah. beri tepuk tangan yang meriah dulur. Sing nonton luar biasa. Ono gula-gulane lagi. Asik. Cakep. ya. Semua penonton yang ada di Rawaharja mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Ono gula, ono nanas. Mugi-mugi warga Rawaharja utange ndang lunas. Amin. Anak gula diabeh. Nanggap ki kan Terus? abone di PKB. Terus no. Terus no. Kowe lah terus no. Klok kru. Tuh. Cecah iki. Kowe iki mau. Ndak memang wis siapke tembang Pantun gula-gula iki ngono kudu lho. balik. Sambel goreng di bumbu semur. Heeh. Kidulan geng semoga panjang umur. Amin. Wong ora iso ora nuntut ngono kuwi. Ora nuntut ngono kuwi dhek. Gasmu beluk. Lah, delok. Gak iso. Delok hangere bledek. Ora iso. Sandal jepat mlebu jeding, Mas. Cakep. Puat rupanya kayak bajing. Ya. Wah, tenang. Loh, balesan. Balasan. Tak cukur lho seminggu kene rek kulo tok. Balasan. Balasan. Mek iya. Balesan kowe lek wani. Balok tugel ngono lho. Apa? Balok tugel. Balok tugel. Terus. Terus no. Lah kowe umpan. Tumparan di. Gak mikir aku. Gak teko. Kowe wi lho, jane kowe rene kaya kastok ngono kaya arep Ndak. pantun-pantun ngono, ndang. Balak tugel ana cuyu. Mbak Trigel pancen ayu. Ngono lho, Mas. Loh, Ndak. Gawe neh. nunut kancane Heeh. jarene. Oh, kowe balok tugelne aja liyane. Balok tugel kena susu ngono. Ora seketan iki. Ngono. Dadak iki spontan lagi. Ora Spontan. dhewe to nek dadaki dasku belum. Nah, warana Mas Warano pantun jajal. Siji tinggi aku, lek Iya. sampean tresno aku. Dah iki lho. Dat ora waraya. Sing apik ngono sing Ndak. kreasine ngono lho kaya Kelek tugel. Lho kok elek tugel. nek to kelek tugel iki ora. Jenenge pantun iki sembarang to. Ora iso. Ya kudu rada masuk akal. Kok elek tugel iki wis ambune iki. Diterak brimob. Terus Wes kok jebuk gak sida pantun. Gak sida. Oh, pantun setelan pisanan kuwi. kelek tugel. Setelan iki dina kurang pas Oh, aja iya, Ibu. Dene Iya. pantun kok kelek tugel. Ya, Mas. Ini tadi ada permintaan dari Pak panitia. Bayan ya. Oh, Pak Bayan. Pak Bayan Suroto nggih leres asmane lho ya. Nggih. Aku tadi dikasih bunga-bunga sosial Oh, iya. dari Pak Suroto. Oh, terima kasih Pak. Bunga-bunga Iya, apa, Mbak? Bunga-bunga sosial. Oh, bunga-bunga Bunga sosial. mawar biru. Oh, tak kira bunga bank. Gak. Nanti tak kasihkan batang-batang ini. Oh, ya. iya. Nanti aku tak nyanyi dhisik ya. Koron bojoku urung nempur beras. Iya. Ero, lah rupa. Bojomu paman beras ta? Biasane sedok crispy. Lah biasane katul ngono kok.
Alah. 5-11. Pur. Mas Mas Joshua, tadi permintaannya ninggal katresnan katanya. Yo Pak yo. Ready. Dari Pak Suroto, nggih. Suroto. Dipinangkani lagune Pundi ninggal to piyane, katresnan. Duka piyantune ingkang pundi, Pak? Niki. Pak Bayan ingkang pundi? Pokoknya wonge gundul. Ngapunten. Pak Bayan ingkang pundi? Loh, oh Pak, lho, menika Pak Bayan. Oh, Pak Suroto. Niki lho kacamata ireng niku lho wonge. Bayani ireng ngono lho. Leres nggih, Pak Suroto. nggih. Nggih. Pak Suroto nyuwun sewu ngapunten ganggu kamardikan panjenengan mbok menawi panjenengan kersa tindak Monggo, panggung Bapak. joget kalih kula monggo lho nggih. Apa Bayan. sang panitianipun mboten napa-napa pinggah sang panitia Ya, tukang panitia parkir. juga boleh. Ayo, Mas. Bakul-bakul enggak pinggah jajan. Ojo Oh, Mas, mboten. amblek panggunge. Monggo, Pak. Nah, Monggo, monggo. Nggih. Pak Bayan matur sembah nuwun. Tenang kok gak ta? Tenang gak? Mungkin sing nyawer kula nggih, niki wau jenengan di anu. Ya Pak, gak yakin ngono Ya ya. kok jare Pak Bayan sing ireng ngono kok. Nggih. Bos lho, lambemu memang Bos. bang bagus kaya ngene kok. Bas, jadi teh ngono, tak muapleng. Jadi teh ngono. Ya. Loh,